Kirin. Nggih. Dereng teras nggih mengke mbuh melih. Nggih. Yo. Tekan ngendi ki mau? Matur nuwun sampun. Nggih, matur nuwun Mas Risa. Nggih, Matur nuwun Mbak Mawar. Nggih niki wados pundi, Mas? Pripun? Bu Neti. Guling-guling sik. Mengke esuk. Oh, jenengan teng mriki terus nggih, jenengan bintang tamu malam ini. Waduh. Wes ora apa-apa. Nggih. Ya. Nggih. Niki sekedap. Pripun? Wonten pamundutan apa? Mboten niki wau lho nganu para mbak-mbak dan ibu-ibu sinden warga Laras. Oh, Pripun? Diaturi minggah panggung? nggih, kederek kula. Nggih. Purun tok jenengan? Nggih, purun mawon. Padune. Nggih, nganu Mbak niki anu kok Mbak. Nah, niki enten Mbak Elisa gian. Oh. Pundi? Lah pundi, Mbak? Lho, kae wis guyu meneh. Mbak Lisa. Nek kancane nyonyot kono guyu. Nek kancane guyu kono meneng. Tim hore kok ya. Ya tim hore men ora sepi. Nah. Oh, seru dhewe. Ora ana apa kae. Ha. Ah. Sing kenong kae yo dikecak. Wah, anteme lho ngomong. Yo nganu. Bola-bali nek putune ayo. Sapa putih sapa? Hah? Wani kowe, wani. Wani omong kene. Ora wani. Anu kek nganu. Diaturi minggah panggung. Mbak Ibu Neti terus Monggo Bu Neti, Mbak Ika, Mbak Elisa. Monggo kono. Aturi minggah wonten ing panggung. Duduk. Monggo Mbak. Bu. Wah, Iki dianu. Tung telak ketuk. Dadah. Tung tang tung. Kok kadiani kok wis po. Kurang munggah kabeh. Kene karena ndi kowe iki? Kene bae. Monggo. Monggo Bu Neti. Monggo Bu Neti Mbak Elisa. Wah, jan. Kados kejugrukan ukir sari kablabak samudra madu. Wah iya. Bejo tenan bengi iki. Nah. Bapak apa? Ya, selamat malam Mbak Elisa. Terima kasih. Bapak Didiu. Wis kowe kono kuwi ya. Sugeng dalu Mbak Elisa, Bu Neti. Sugeng dalu niki direpake. Niki bapakku. Oh. Body kuat niku iki. Wah. Niki sampun dagelan iki. Wah, kae. Akhire wis nyekel mic. Wah. Niki sampun dagelan Mataram nggih. Oh. Sampun dagelan Mataram nggih. Anu ngapunten Pak niki wau dugi mriki jam pinten? Kula teng mriki jam gansal. Oh nggih, niki nyang Kuyung Gading. Nggih. Dongane napa, Mbah? Nggih niku. Dongake pun dalipun saged sae, saged laris, Nggih. saged wilujeng Amin. panjang umur sak keluarga. Amin. Paring ana berkah, paring ana panjang umur, Amin. paring ayem tentrem. Amin. Amin. Gayam Bantul, Ngayu Jakarta atine. Al-Fatihah. Jan komplit tenan iki, Wah, jan. Sek, ngerti dalane sapa jenenge? Gading Pamungkir. Pawukir. Ora pamukir. Sapa sing kandha ngono? Lah kuwi mau. Aku iku. Wah. Oh, ya. Jan wis Apa iki? Putrane sapa? Anake sapa? Almarhum Pak Seno Nugroho saking Gayam Sedayung Bantul. Wah, Jakarta. ketok nek
Fans iki mbiyen. Matur nuwun iki Mbah jenengan anu nami lengkape jenengan sinten? Kula asmanipun Nggih. Muhammad Saifuddin saking Muntilan Magelang. Oh, Ya. Muhammad Saifuddin saking Muntilan. Muhammad Saifuddin. Muntilan Magelang. Kene ya. Sing saka Muntilan ngendi? Ya, saka Magelang. Nggih, Febri. Tidak asing lagi. Nah, anak buah Pak Jumbo. Nah, niki putrane niki. Kan sing gendar ngerti ra sing gendar sapa? Gender Sapa? Dani. Fans berarti dari Nah iki sinden sapa ngerti ra? Mbak Nati. Mbak Nati sapa? Nati sinten nggih? ah Takon. pe kan ya. Nati Sulandari nggih matur nuwun nggih. Nggih. Pak Mamat. Pripun? Dongane nggih Matur Mas sembah Gading. nuwun. Karo kanca-kanca iki kabeh sing nyengkuyung Mas Gading. Kula ndongaipun sak keluarga yoga-yoga pemuda-pemuda. Nggih. Anak sekolah paring panjang umur, Amin. lulus, Amin. paring pinter, Amin. paring ono lancar, Amin. Amin. Nggih paring bojo kalih. Apa? Paring ana bojo kalih lho kene. Atene do seneng banget. Ajarane sapa ora? Niki dagelan plesetan ya. Oh, dagelan plesetan. Nek dagelan cangkriman piye coba? Pripun? Cangkriman, dagelan cangkriman upamane. Cangkeman pripun nggih? Nggih pripun? Nek katakan Kutha apa? Upamane kutha apa ngono. nggih niki kutha-kutha nggih. Ah, cobi. Kutha sing kraket kutha pundi nggih? Apa? Kutha sing kraket kutha endi? Ayo. Nek gebedhe rokok Samsu. Waduh. Nek gebedhe rokok Samsung. Ndi rokoke ndi? Kutha sing paling kraket kutha pundi? Aca sekolah kudu pinter nggih. Ah, wis syukur. Kula galak lho niki. Ayo. Apa jawabane? Kula jawabane tak jawab dhewe nggih. Eh, Mboten jawab asal B nggih. Apa jawabane? Kutha sing paling kraket kutha tempel. Oh, Betul. lah iya. Kutha pangan doro Ayo rawu. tempel. Ayah. wah jan gayeng banget bang iki. Tredes. Wonten malih Setunggal melih, Mak. Nggih. kutha sing enak dipangan kutha pundi nggih? Lah kuwi. Kayak Pacitan. Samsu lho, Mat. Pundi? Pacitan, bener ora? Aku semangat takon wis ngerti. Ah, ya bener. Wis bener Samsu lho. Nih, Samsune kae Mas Gadang. Kok ya? Gadang-gading. Ya, matur nuwun nggih Pak Mamat. Niki bar niki ajeng nembang. Nggih, ajeng matur nembang. nuwun, dongane matur nuwun Pak Mamat. Nggih, nuwun, menika Pak Mamat Mbah Mamat Saifuddin. Saifuddin dari Muntilan. Nah, jane ngendi-endi ya katut. Kaya tekan kene aku kaget. Hah? Oke, Sar. Oh iya. Mriki. Oh, Mas. nggih. Sapa iki mau jenenge? Reza. Lo Reza. Oh, Reza. Mau wis nyanyi. Nggih, wah nyanyi. Saya nopo. pengen tanduk kok oleh nyanyi. Pun. Lho Neh. kancane no. Neh, Dipilihke kok, aku kancane sing Ah, pinter nyanyi. dipilihke. Wes kapok kowe. Iki margane patimu ngono. Kok gak duet karo aku karo Mbak Neti kok. Yo Odo-odo sik. lenange siji. Nganggo odo-odo sik. Nah. Jojo muntap lir kinetap. Kaya yasini pi. Yo, gek milih. Jagati Wukro. Heeh. Yo, wis gek milih. Besok bagianku isih Februari. Yo, wis gek milih. Gek milih sapa sing Milih, arep iki. Ayo. Hui. Sa. Penyanyi campur sari. Oh, saking Gunung Kidul. Saking Gunung Kidul. Iki cetha swantene juas. Iki sing request barang bude barang request. Langsung. wonge. Seneng aku. Sapa jenenge? Mas Bimo. Mas Bimo. Mas Bima. Nggih. Monggo Mas Bima. Putra saking Ayo Mas Bimo. ayo. Kok le. Yo. Ayo Mas Bimo. Wah, jan wah bagus e. Ya. Cah bagus gak dua. Wah.
rada rono nyekel mik. Anu mik, nyekel apa? mik. Waduh, seneng aku Yan. Terus saru iki. Ora. Meneng-meneng terus saru iki. Kon ngopo aku ora iso ngopo-ngopo lho. Nyanyi, biasane iso. nyampur sari. Biasane biasane iki ora nyampur biasa kok. Biasanya campur sari. Nggih niku Boten. jan top-topan Arang. Kok nyanyi top-topan. Wah, mboten. Anggrepun muni nyedam sari, wah. Ya ampun. Ngedape-dape. Boten. Coba nek cara garingan, coba cara garingan ra nganggo gamelan sak nyidam sari. Nyedam sari rong sithik wae. larik ngono. Sithik wae. Kayak ngapa? Ayo Jam? di Jajal. nyedam sari le. Kok le. Ora Dan iso. kleru. Ayo, Sepiro Mas Dani? piro? Semene. Sepiro? Lah apa? Nyedam sari. Sak lali. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati Bagus, masuk gamelan ayo Mbak Neti. Yo, tekan, Monggo, tekan, monggo. tekan. Wah, ini mah kempit apa iki? Mitra sak jagat raya akaling ana ukelan samudra ora ilang manise aduh dadi ati selawase ojo Apik tenan suarane nek Pripun, kita Mbak takoni. Elisa? Yo, Pripun, Jan, kaya Boten. ngrungokke kaset kok. kaset Suarane wis kaya tuwa banget ya nganti diuneke kaya kaset. Lah iya. Nah, iya. Piye? Saiki mongko wis zamane YouTube. kaset ki lawas banget lho Lah Lah iya. iya ta. Lah zamane Pak Manto sak yo kaset. Lah iya niku wah. Ngeri wis. Nggih, I monggo, Mbak. don't wanna talk about it. Karo koplo malah malah ngopo ya Yo, ya Mbak Ayo, Mbak yo. bisa ya ya Pun Mas Gading. Pun nggih. Ora iso. lho wis nyanyi Ya kok wis, nah ya. nggih matur suwun Mas Gading Makasih Mike Mas. mike ra Mbak digowo Elisa. mike. hah Mike ora tinggal. tak entun kene sindene goleki barang Alah kok njuk nyodak-nyodak ndekake mik padune. Pun nggih Mas Gading, Nggih, kula Mbak sama Elisa, Bu Bu Neti Neti. turun. Nggih, njarek Nggih. nyengkuyung pokoknya sukses untuk Mas Gading Nggih, sak kanca-kanca. amin. Senang ini bisa dilanjutkan, semoga nanti bisa belajar terus. Amin. Gentenan dalange Nggih. sapa wae pedalangan SMKI iso jajal Nggih. wayangan di sini gak disengkuncuk kesekucung. Sengkuyung karo kanca-kancane ya. Oke, ngaten guys, sedaya mawon yang nonton streaming matur Nggih, sembah nuwun. matur sembah Nggih, nuwun, sukses Mbak buat Elisa. sinden-sindennya juga. Ini dari Karawitan apa dari mana? SMKI juga. Ada yang pacarnya, Gading? Enggak ada. Pacarnya kan lu. Ning temriko. Oh, di sana, orang dulu aku.
halo halo. Mulane semangat banget iki. Mbok yo diketokke. Napa? Mbok sini lho tampil gitu lho. Walah. Penari Mbak Elisa. Oh Isinane. penari. Oh penari. Ora gelem mbok nyari-nari ngono lho. Mengko ndak dibiji karo ibu. Ibu medeni enek biji kae iki. Tuh meh biyen penari top-topan. Ayo no, ndak ngalahke ibu ngom. Ya, makasih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Elisa. Nggih, berarti anu kutut manggungnya piye kata-kata? Oh, sindene gimana? Mboten. Oh, selanjutnya katanya sindene matur apa jenenge? Nyuwun pangapunten nggih. Pak. Sinten mau? Pak Barjo nggih. Wah, jan iki ternyata belum bisa dipinangkani menika. Diganti ngagem napa? Jenang gula mawon nggih. Ingkang nyekar Mbak Larasati. Langsung mawon nggih niki nggih. Arep bawani po? Arep bawani po? Sik bawani sing ngedram. Saka kono nganggo mic. Oh nggih sip. Nggih, mboten jumeneng teng mriku mawon. Sacet ling bawa yo monggo Mas Abimanyu. Mbak nuwun. Mas Gading. Nggih, Mbak Laras, Mbak Ara kali Mbak Mawar. Matur sembah nuwun. Yo wis nggih entek lagune kang dereng apa jenenge sing kang mboten saged dipinangkani. Kula nyuwun pangapunten nggih kalih kanca-kanca. Ale nggih nganu ngertos piyambak. Kalau wau nika, ayah. Kang Gareng, Kang. Gong madhep rene. Lali aku. Rotok nduluk Gong medeni yo. Kowe ning burine Kang Gareng. Oh. Ngene. Oh. Iki gosek tak dilakane. Wah, lha yo kae. Oh, Semar nguyuh. Ngerti ku Ndara Permati. Oh, nah kae Ndara Permati yo gek rono yo. Yo gek merono gek yo gek diplayoni rono wae yo.
Bulat Moro Sang Harjuna Esmunyo Kang Gamanungsan Kasrepan tingkaing mungso Den ngasuri enten nyoto dikandara Permadi saged damel bombong copi nika mangpirsani sing do sami mresani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara Permadi sami keplok-keplok sami eram sami gumun kalih tandang kridanipun Ndara Permadi iso cukat trampil trenggiling trengginas sing tenan to mo karang ya typo Den iku ndundane wong tabrile sinau tegen mugen nggone ngudi ilmu ngatekke piwucale guru iya Kakang kabeyoska panjuruning Kakang Semar nadyan mangkene ewas mono Permadi durung rumangsa marem isih rumangsa supaing budi cupet ing nalar isih rumangsa kurang isih kepengin ngudi undhaking kepinteranan kawasesan inggih Den inggih murid sing sae ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe kaluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten umuk mboten sumangah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus niku sae Den miat langening ngalanggiwan aglar mandal moncar tong tinon ler kagonang surem sorote tan padang kasolan pacaring ora mengga kono dasare mangsa katiga iya Kakang gandeng iki wis ngaso sawetara aku bakal mbajutke pendadaran iki pengestune Kakang Semar Daksuan nggih Den sing bawa tetep tabri sinar ingkang surutiti ngati-ati
Grobol kang tumingal campu prang samya ngedali lirade wela tenggodo Permadi kowe sapa wis mangerti marang aku bocah saka Perta Perlaya jenengku Suryat Surya Putra ya Suryat Maja ya aku Karna Basusena pancen kepara nyata aku Permadi aku Wijanarka ana parigawe apa dene kowe wani ngregone anggene padha gelanggang ana kanggo nodi pendadaran iki biyo jeneng mung nganti kondang kumandang kang padha ndelok padha keplok-keplok padha ngalem marang kaprigelanmu ning yen Suryatmaja kok ora gumun mula aku banjur merepeki marang kowe aku kepengin nyoba marang katiasanmu ayo tandingana iki Suryatmaja ulap-ulapan sing dadi ucapmu Suryatmaja sejatine pendadaran iki mung mligi kanggo siswa saka 5 ya kowe Kurawa lan Pandhawa kowe wong jaba ora oleh melu-melu nanging gandeng kowe wis wani nyumbari aku mengko dikira Permadi gigrik marang kowe mula ayo saiki adu katiasan karo Permadi tangkep jojo kantaran bau genti milang tatu babuk ayo tak ladeni sak gendhengmu Permadi
Jegrek kaya tugu Sinokarta. Nanging menika sang ratu jimat Dewi Kunti tali Brataya Dewi Prita legek jroning tias dupi mulat denya sami Bandayuda risang murmadi mengsah kaliyan sang Suryatmaja jroning batos tuwa tandha pitakenan labet mulat kekalihnya kaya jambe sinigar kaya datan siwah sarambut sigra lon-lonan anyeketi kang sami Bandayuda. Dupi wis caket kagiating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan mawa titikan Surya Sumorotmu biar murup dadi kempi-kempi kemutan lalampahan nalika semana jabang bayi ingkang wus mijil saking sarirane Dewi Kunti ingkang den wadahi kendhaka kabucal ing madyaning benawi dupi cetha pamawase Dewi Kunti saya geter salirane brol kang riwe kaya tangis dadal sumrepet kang pandulus satemah saya dayong denya jumeneng plak kapidara Dewi Kunti. Mut Purwa duk sina sang Dewi Kunti. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunti babu kenapa? Wah, Kunti babu. Permana remang uswaya ngambrang kati karo naning kaswase aneng maraga amalaku Risang kondo asrat mojo Long lalu hang ngulati ing wah Kunti babuhe kena ngopo ibu Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae wah yo Permadi katone malah Bandayuda nanging temune mungsuhe dudu golongan Kurawa mongko parsunane yen karo Permadi kaya Surya kembar pelah sapa kae ger mal mundur dhisik mundur sak prepekane bocah nom-noman kae
mantara dangu prapting sukuning harga eram kang tumingal dendeng saengga praja Ger. Aja sinengguh tambuh nyatane aku durung wanuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana mlebu ana ing paguran Salima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok sapa? Inggih, Sang Ridurna. Menawi dangu dhateng kula, nami kula Surya Putra Suryatmaja. Inggih, Karna Basusena. Lare saking Pratha Perlaya. Kula ngaturaken sungkem pakabekti kula kunjuk. Panemban. Ya, tak sapa? Kowe sumalana wani mlebu rene sapa sing ngakon? Sing jawabke sapa? Lancang kowe ya. Ora dijawabi kok mangkat. Lancang kowe. Inggih. Saking kajengan kula piyambak. Kok kendel? Kok wani kowe? Inggih saking kaselak nata ling manah kula dupi kawegigan para pendolan Kurawa ingkang sampun bandayuda. Nyatanipun kasuran mengsah kalian kula. Mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawegigan kalantipan kasantosan kaprigelan saged ngungkuli Siwa Paduka. Wola kok umuk kowe? Umuk kowe. Suratmaja, ngene ya. Senadyan kowe pinter arepa kowe peng-pengan bebasan, ora cerdas tapak paluning pandhe sisaning greta. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged mimpang menang kira rumangsamu. Merga ngene, murid-murid saka 5 ki ora mung tak ulang dadi wong kang ampuh peng-pengan, kandel kulite atos balunge. Ora mung cukup kuwi, nanging sing tak ulangke ku yo babagan tata krama unggah-unggulan Subasita. Sing unggul ana aja banjur giles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarahi dituturi. Ora kaya kowe kuwi. Merga kowe kuwi lagi pinter sithik wae wis umuk, wis gleleng. Wis kemaki umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo Durna. Campur modho. Swara mangungkung lawing mroadya basa wong tunjang rebut tujuk Muyakata lawan bindi pedang likan pamblehan bedilnya pinangka tulung kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra. Inggih Raden kasinggihan. Jangan ngendi? Kula lare Pratha Perlaya putranipun Kusir Adirata. Paduka menika sinten? Aku Kurupati pambayunging para Sata Kurawa. Kowe saiki arep endi? Nggih badhe wangsul wonten Pratha Perlaya. Rasah mulih. Suratmaja wiwit ketok kaprigelanmu kaya mau kae. Aku kok dadi seneng kesemsem karo kowe. Kesagutan kula inggih namung semanten Raden. Ora. Nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa, tegese kowe bocah sing ampuh peng-pengan. Kowe saiki tak rengkuh, kowe tak lebokke ning rombonganku. Aja semlang. Kowe melu aku kepenak, bayarmu ya akeh. Saiki kowe melu aku, sesuk kowe bakal tak dadekke tetunggaling prajurit.
Bratasena. Pamadare Jaka Lodhan Pranyata sasmita gaib Gumalare dadi cangga sapa wae kang ngrantu antowi tutuh yati maragi kanggo sang rahayu yuwana tanis kala tan mingurke plating widi pekat-pekatan nyagati paning kodrat Ayo, orang rimake Pandhawa menang. Sarwe. bocah bagus Permadi lan Bratasena pun bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe sisa nuruti apa sing dadi kekudang aku lan kowe ya siswa ingkang tuajuh kon munggayuh kawruh nanging kowe gatekno pitungkasipun bapa ya ger tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadi pangarep sing bisa dipercaya dadi pangayom sing iso dadi ayom aja angkuh mundhak akeh musuh aja cidra mundhak ora dipercaya percaya kowe maksudku lan aja kendhat anggonmu tansah tabring udi ngelmu nek kowe padha sregep tabring nggone sinau ujian maju mesti apal kowe sesuk bakal dadi satriya betenging jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan rahayu rahayu rahayu
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.